patek riyo. Patek. Pun kakang tipane dipujuki. Pun kakang waduh dipaeka kelawan si Janaka tipane pun kakang nglakoni sabar gak sida saban wong jenenge Rawati bakal dijaluk kelawan si wong sing nyampur aku ya Janaka tipane wujud wong lanang mang inggih kakang. Pertondo kakang kula Baladewa dereng saged nglakoni sabar drana mila kedah wonten tebusan kedah wonten pitukun ingkang kedah panjenengan lampah lho tebusane apa tebusane apa pun kakang sanggup kakang kula aturi kakang Baladewa mertapa wonten Grojogan Sewu sampun wungu-wungu sampun panjenengan jugar anggen panjenengan mertapa menawi dereng ingkang rayi Kresna ingkang amungokaken Koko Prabu ya pun kakang sanggup tapa ning Grojogan Sewu gak jugar